karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak yo adi. Kakak ya le, ya wis semen karang ya wis tua. Gerak Bagong to. Heeh. Anakmu padha karo anakmu wong aku anake Semar. Lah iya. Heeh. Ngopo Gong? Asowan Watagok. Wigatine utang sing wingi rung disaur kok saiki wis utang meneh. Weh, aku duwe utang kok. Duwe no. Walah, santai wae wo. Aku sing ngutang wis santai kok kowe sing tak utangi kesusu-susu. Lho, jenenge ku wale jeneng wong utangi ya kesusu-susu kok ya. Nang apa? Lho, sing ana ngopo ya aku? Oh iya, Ding. Ya sari Watagok. Ene ngopo Gong? Sepisan ngaturake sembah bektiku katur si Watagok. Ya tak tampa. Wong tuaku. Heeh. Kaping dwi. Waduh. Dwi apa? Loro goblok. Oh. Urung-urung wis goblok-gobloke wong tuwa. Kaping loro ki sowanku mrene kwa aku arep matur karo Watagok. Watagok kok ora layat. Lho. Ana apa Gong omonganmu kok ndrawasi? Ora krungu iya, Gong. Adimu mati. Adikku sapa? Semar. Gong ora aneh-aneh lho. Le mati apa? Mau lagi ntis. Kowe krungu kabar lho? Wis disareke urung. Ora tak gone ngomong langsung tak glundhunge nang jugangan. Wis gandadarku kan wong layat aku males. Ora jane kuwi nek omong aja sembrono, sing tenanan. Wah, kurang-kurang bejane bapak yo adimu lanang dina iki sirna marga mlayu wae. Layu. Ora mung bapak ning klebu anakmu Gareng wae. Lho, Gareng ya iya. Petruk ya iya. Padha lara apa? Ora. Kekurangan pangan, nek kurang pangan mbok njaluk makne gedhe tak kirimi. Ora. Ya arep piye-piye nang isih wis do di sawah. Oh ya syukur. Ning tak matur ya wae. Bapak saiki ora nang omah. Lah nendi? Munggah nang kayangan. Lho, kayangan ngendi? Surabaya. Surabaya. Kuwi lho sing ngene Bathara Guru kuwi lho adimu. Suralaya to. Heeh. Lah mergane Ceritane ngene wae. Aku ora arep bangun desa. heeh. Hah? Aku ki entuk sasmita iso rancak leku bangun desa nek apa kuwi jenenge dusun kuwi ditumbali. Tumbali apa? Pelem bertangga jiwa jambu dipa nirmala. Kuwi rak daharane dewa. Lah iya aku yo ngerti. Lah, bapak terus madeg aji kula weling, pameling ngrawuhke Bathara Guru. Bathara Guru teka jeluk. Bapakmu soalé kakangne Bathara Guru. Jare kowe kakangne bapak. Oh. Jare bapak cerita ki kowe karo bapak karo Bathara Guru dadan saka ndok. Ndok sing gupak telek. Kulite dadi kowe, teleke dadi mbilung. Hus. Ora ana wong melu-melu kok disenggal-senggal. Ameng guyon kok padhe. Ora sok sepaneng kok ndak darah tinggi. Nah terus Bathara Guru teka. Aku matur apa anane? Pukulun, kula badhe bangun desa. Ning syaratnya kudu wonten pelem tangga jiwa, jambu dipa nirmala. Bathara Guru malah ngendika ngene iki. Ulun gelem
Bagong, kita nyuwun pelembar tangga jiwa marang ulun. Sebab pelembar tangga jiwa ki daraning para dewa. Uga sinebut jambu dipunipun iki ya daraning para dewa. Yen kita nyuwun marang ulun lan kita kuwi dadi siji. Iki rak tekan nggone gok wis. Dong ora kowe. Ya terus. Ning Kakang Semar kudu nyembah karo ulun, kudu basa karo ulun. Merga ulun dadi dewaning para dewa ki sing ora gelem nyembah, ora gelem basa karo ulun ki mung Kakang Semar, ya Kakang Ismanta. Ismaya. Aku rak lara ati wae. Mergane bapakku derajate didak-idak. Ora trima. Cara guru tantang. Wah, kewanen kowe. Ning nyatane ya wedi karo aku. Cara guru metu njaba. Aku metu jero. Wah iya. Cara guru metu njaba nglumpukke para wadyabala pirang-pirang taosa asik. Kok iso menang karo dewa? Bapak wis paring dawuh nek ngantem dewa dodo medun karo nyembah sik. Dewa sembahi apa antemi modar. Kocar-kacir. Nah terus Bathara Guru maju nggawa pusaka jenenge sapa? Cis Trisula. Bapak terus nang ngarepe Bathara Guru nek Bagong arep tok pateni aja. Bagong lagi arep bangun desa. Mengko ndak Bagong disalahke masyarakat. Aku wae gawanan ning kayangan. Gareng yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Petra yang ngono, aku wakile Bagong, gawanan ning kayangan. Wah. Iki mesti bapak karo Gareng karo Petra dipateni karo Bathara Guru. Lah terus kowe mrene ngopo? Aku njaluk Siwa Togok ngamuk ning kayangan. Yo ayo. Kusik to. Kuwi rak perkarane bapakmu karo Manikmaya to. Apa Togok ra Teja Maya to? Kuwi rak tunggal sak endhog to. Saiki aku tak takon, nek Ismaya dipateni Manikmaya kowe ikhlas ora? Lah aku akon kepiye? Aku ora ngerti perkarane kok. Kok tak jebloke wetengmu lho kok. Gelem munggah ora? Aku kira ngerti perkarane. Ki omah tak osase lho iki. Cangkemmu tak ambake lho. Gak turutan agak bangane geger. Mungsuh wong rada koclok ki nek ora tak turuti ngrekoso kowe. Piye? Ngene ya, Gong. Aku ora melu-melu ning nek aku bantu kowe tak bantu. Aku iki jenenge angel. Ora melu-melu kok arep bantu arep dibantu. Kowe munggah ning kayangan nijen. Ngamuk ning kono. Ngamuk? Nek aku mati? Ora. Kowe tak kandhani kowe iki saka sapa? Kuwi anake Semar apa Udu? Anake Semar dudu. Wah. Waduh. Tiwas tak ajeni. Udu kowe iki ora anake Semar. Mula kowe iki janjane anake Semar sing tuwa dhewe. Mergo Semar biyen medhu ning jagat ora duwe kanca bali munggah ning kayangan njaluk kanca. Terus dening Sang Rama Kanjeng Sang Hyang Bathara Tunggal, ayang-ayangane Semar disebda dadi wong terus dijenengke Bagong. Mula sadurunge Semar ketemu karo Gareng karo ketemu Petruk kuwi kowe dhisik wis ngetutke Semar. Wah, ngono ta. Tak keplaki Gareng iki. Apa-apa kok arep duduk anarkis wae to kuwi. Terus aku kon piye? Kowe munggah ning kayangan mergo wong kowe kuwi ya kena lara luputing pati, kowe ora iso mati. Heeh ya. Kowe munggah ning kayangan ning ora wujud kaya ngono. Wujud apa? Wujud satriya sing wangun. Kowe nek tak dandani satriya pilih dadi sapa? Werkudara. Wah ya ora ana. Werkudara kok cendhek kaya ngono. Togok, cuwil cangkemmu. Wong urung dadi kok wis apa-apa dicuwili. Ah ya. Engko nek wis dadi wae. Aja Werkudara ora wangun. Sapa? Anu Gak. Aku pengen anu to. Wah, dadi Janaka. Janaka piye? Ndara Janaka bagus banget. Sadurunge ning kayangan arep mubeng-beng golek temon. Oh, cah edan ora.
Wong wedok kedhepi katut. Wah, gleleng kok. Terus tane Tirta Pawitra maning suci. Ora ngerti Tirta Pawitra. Ayo Gak, iso ya Gak? Iso wae. Ning kok ketara wong suaramu kasar. Ora masalah. Sing penting bagus. Sara, iso. Jomplangke kursimu kok. Yo. Wis gek di balik Gak, aku malah tratapan. Wis tak balik ndoro Raden Janaka ya. Terus ku munggah kayangan. Oke, siap. Bapakmu, kakangmu, adimu dislametke. Oke, ora masalah. Waton dari Janaka lho. Sadurunge ning kayangan ning Karang Kawidodaren. Ngapeli Dewi Supraba. Wah, jan kowe iki ancasmu rencanamu arep nyelametke bapakne rung kelakon wis mrono-mrono. Wis gak diwale kok. Ngempet ambegan. Hah? Ngempet ambegan. Wis kok gleleng tenan. Wis kok. Wis. Aku nggawe kaca pengilan. Duwe nang jero kono. Cedhak meja makan. Wis. Janaka kok biasaan. Tegek wonten dawuh Raden Janaka sing mburi kuwi sapa niki bilung Manten dawuh Raden wong kok kaya pentolan korek kudu sabar nek ora sabar ming keloro-loro. Wis nek carane ngono kuwi kowe munggah ning kayangan ora ana wong elek-elek, ora ana wong dewa sing elekake mergo Janaka kuwi mlebu metu ning kayangan. Iya Tegek. Mbok wong dhisik wong aku ngerti kowe nek kowe iki Bagong kok togak-togok. Men persis e, Gok. Gok meneh. Men persis e, wo. Wis kono menyango. Tegek. Wonten dawuh aku tak munggah ning kajewangan ya Tegek. Engko tak mampir Indomaret. Janaka kok cenanangan tekan Indomaret ngompo? Tuku tisu basah. Ndak ora ono sing dinggo lep. Tinggal lunga aja Gok jeli aku wis. Wong kok marahi mangkel. Bilung aja kaya ngono. Iwang bikulun jagat giri pratingkah, iwang bikulun naradu. Kula ingkang wayah pun jangan nongko ingkang. Janaka jangan nongko. Kae sambel nak bae lho, Bro. Sumpah mikir panganan ki to. Jangan nongko kae sambel kok nganggo kerupuk. Wah, nana. Brutu lah kowe. Wah. Jas. Kowe duwe ra, Gok? Ora. Ora ngapusi lah karo madang sik. Janaka kok madang. Janaka ki poso. Iya Tegek. Wis gak mangkat. Iwang bikulun naradu. Iwang bilung Bathara Guru kok narada terus aku kenali apik ming karo Narada. Iwang bikulun Kanika putra, iwang bikulun Bathara Guru, iwang bikulun Bathara Brahma Yama dipati penyarian. Gok. Penyariane Pak Carik. Wudu. Dewa penyarian kok Pak Carik. Kula ingkang sowan bikulan.
edan ya. Janaka apa? Tandhe ketak ketun tandang, ketak tulung tandhe, ketak tulung bilang, undang undang undang, lang tandhe nang tulung bilang, tandhe nang tulung tandhe, tulung tak kuntan, tulung tandhe, tulung tak kuntan. Wah, lali aku Janaka.